lagu-lagu kali sholawat, mangke sore diaturke Kanjeng Nabi. Niki pimpinane Kiai Dul Malik senajan ngelagu ning sholawatan. Tok ngapura banget. Tak ngapura banget. Pokoknya khusus Kiai Dul Malik swargane cepet. Siapa dulu? Lah niki nalika menika matur napa jenengan ra kenal kalih kula Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika, wong sengalam donya aku kenal kabeh sak jenenge sak bine. Aku kenal kabeh. Dadi kula sampeyan ketone ngoten dikenal Kanjeng Nabi. Airipun menika sang ulama matur malih, lho jenengan kenal kalih kula kok salaman pelengos paling muka. Napa jenengan iki mboten welas kalih kula? Kanjeng Nabi menika jawab, welasku karo umatku ngungkuli welase wong tuane karo anake. Dadi Kanjeng Nabi melasi kula panjenengan ngungkuli oleh melasi wong tuane kula sampeyan kalih anak-anake. Niki padahal nek ndelok welase wong tua karo anak niki subhanallah. Kadang kala kula panjenengan niki duwe anak, anake padahal keyel, anake padahal nakal, gelut anake tangga. Niki mawon sang ibu niki ora trima nek diselentik maring tanggane. Nyong diselentik kang narikun. Mulane nganune bangkrut ya kowe. Anu nyelentek kula. Niki wong tuane senajan anake dhewek nakal, senajan anake dhewek duwe siti, nenek diselentik wong ora terima, bukan wong tuane mbela salah bener, ming karena wong tuane saking cintane karo anak. Dadi aja kadangkala menungso kae anak nakal dibela, tidak membela anak nakal. Ming krana tresnane karo anak, senajan anake dhewek nakal niki diselentik wong tetep ora trima, niki cintane ibu karo anak. Mulane kula sering ale padu kalih bojo nggih mergayutan anak. Kadangkala anak nakal bojone kula modele langsung disiram nggo banyu. Ya kula sing ora trima. Wong sing delewe kula bisane dadi Kak. Ya jal tegel-tegele. Mangke sematen ugi nggih menika kula nyeneni wong wadon ya ora trima. Nyong sing anane nguyuwi nang pangkon, rika ngerti-ngerti kok geri nyabat. Niki cintane wong tua karo anak subhanallah. Mulane nek anak walat, anake ora gemati, walaupun ahli ibadah ora iso tekan suwargane Gusti Allah. Mumet ngerkaya kono. Lah niki ulama menika matur Kanjeng Nabi, menapa jenengan ora welas kali kula? Kanjeng Nabi jawab, welasku karo umatku ngungkuli welase wong tuane karo anake. Lho, lan jenengan salaman kali kula kok paling muka mlengos. Ini sebabnya napa Kanjeng Nabi? Akhiripun nggih menika Kanjeng Nabi menika jawab, termasuk mahabbah menika bi qadri shalah. Niki cedheke kula sampeyan karo Kanjeng Nabi menurut kira-kirane akeh sedhidhike oleh maca sholawat. Wis ahli muludan ahli selawatan sedina sewengi ping pira Bu? Kepengin swarga selawate kur ping 6. Merkane napa niki sholawat Nabi? Harusnya umat Islam bareng-bareng niki sedina sewengi niki selawate kaping 1000. Kena dicecil, kena diborong. Ali maca selawat kaping 1000. Merkane sapa wong sing maca selawat sedina sewengi ping 1000, sampeyan dumah-umahna nanggon bumi sing gethrak niku sampeyan dadi loh. Sampeyan menika diumah-umahke nanggon daerah gersang sampeyan dadi lemu.
Sampeyan nggih menika dumah-umake manggon nang daerah sing ora dokul napa-napane niki dokul napa-napane berkah selawat kaping 1000. Niku jenengan mesti ra ngandel, nek ra ngandel tak critani. Ale tak critani kula niki omah-omah. Niki omah kula niki cilik supek. Nek nggo nandur wit duren ora amot. Alhamdulillah setiap musim duren ana duren. Jajal orang ngandel wae sampeyan. Omahe kula cilik kula lajeng boro maca lajeng ngedhok teng sawah. Niki kula niki ora kuat, ora bisa. Alhamdulillah ana beras berkah selawat kaping 1000. Sapa wong sing ajek selawatan ping 1000 waune utange akeh dadi motangake. Maune sampeyan anake wong ora duwe menika termasuk sampeyan dadi wong sugih. Bedane Kiai Nidul Malik nek Kiai Nidul Malik turunan wong kaya raya. Bandane bapak kula Muhammad Zainuddin singkatane MZ. Menika bandane nek dipangan petung turunan ora entek-entek. Ning sayang Kiai Nidul Malik lahir sing kaping 10. Dadi ora uman apa-apane. Engkol Kang Mustofa yo. Bila kau bertemu aku begini, maka sing ora elas kudu umik-umik. Walaupun wong sapa nek ora umik-umik tak dongakna kondur sekakene innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kudu umik-umik. Bila kau bertemu aku begini, perlu bertumpu dan keringat membasah bumi. Di penjara terkurung terhukum, hanya bertemankan sempit. Bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? Oh tiara berinya, dapatkah kau merasakan? Oh tiara berinya, dapatkah engkau merasakannya? Sarang bila kau bertemu aku begini, belum bertubuh dan keringat membasah bumi. Di penjara terkurung terhukum, hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? oh tiara berinya, dapatkah kau merasakan? Oh tiara berinya, dapatkah engkau merasakannya? Sallu ala Nabi Muhammad. Kalau jalane bola bali selawate atau lagune tak bolan beleni arep luru salai rebana ngeten lho. Mangke angen-angene kula nek rebanane salah men dipotong sing separuh demboke kiyaine gitu lho. Ning basa tok lawan rebanane wis inter kabeh. Ya semoga-moga walaupun rebana bikin semangat sholawat ngesuk menika teng swarga langkung rumiyin. Amin Allahumma amin.
Lah niki sapa wong niki adalah waune anake wong ora duwe kepengin sugih selawate kaping 1000. Bagi para kiai-kiai kepengin keramate munggah niki ya kudu selawate kaping 1000. Kiai selawat ora ana ping 1000, semakin sepuh semakin bleret. Jego lurah gagal terus. Mangkel rasane. Kang narikun mono pergari keplok-keplok. Kyai Dul Malik iki sing diancam. Niki di kapan ana kiai kepengin keramate munggah selawate kaping 1000. Sapa wonge sing dadi pedagang, pedagange menika men kepengin tambah niki dagangane badine akeh selawate kaping 1000. Sing wong lanang-lanang sing beli menika wedi karo bojone selawate kaping 1000. Insyaallah nek diselawati ping 1000 wonge wadon guyang-guyu terus. Kandir ya Pak, kandir. Sing ngaji kiyane lucu banget. Kyai Dul Malik ya. Selawate 1000 ora. Tak omongna beli pengajian wi lanange diamuk nderene. Padahal wis niat pengajian. Wis ngaji. Wis beli jadi kamirang-mirangna. Jejare nyong padha nggo gendang. Nyong ora dewek. Getun ngaji. Mergane niki lanange selawate ora kaping 1000. Monggolah sareng-sareng. Ping 2000 geragi selawat ping 2000 ngono tok sampeyan. Macem-macem wong watu dhuwur jan. Niki kula panjenengan musim peceklek, musim menika langka pangan, nek selawate ping 1000 ora bakal kurang pangan. Senajan disawang wong ibadah leda-lede kaya Nabi Adam alaihissalam. Badine wedhus sakeram. Lah niki senajan ngibadah leda-lede maknane jamangah ya ukur seminggu ming sepisan nongol. Giliran ya ora tau mangkat. Pengajian ale ngaji mawon mele-mele angger Kyai Dul Malik ngaji mergane ana lagune. Jejal sing kon ngaji Kyai ayo sebab lagi kenjara pada bubar kabeh. Mau ora wani. Ale mau ora wani kok nek genduren kula ora diundang. Ngan hahu-hahu wae sirika. Nyepetna pikiran per dianggap nyongke kiai ketuhu. Oper niki maknanipun kula sampean mulut dan sing temenan badhe mulut. Niki mulai sareng-sareng selawate kaping 1000. Selawat napa sing penting aja milih selawat sing dawa. Wani-wani sampean selawat ping 1000 selawate ka selawat nariyah. Mesti jenengan Allahumma sholli sholatan Kalimantan jurusan selatan. Kayak humani. Niki mananipun kula sampean cinta karo Kanjeng Nabi ya wis ngaji wis hadir niki jenenge cinta karo Kanjeng. Lajeng menika sabadanipun menika sareng-sareng menika wiridane sholawat kaping 1000. Wong langka duwite dadi duwitan.
maune wong anake pada melarat-melarat wong tuane gelem sholawat ping 1000 anake dadi kepenak-kepenak. Mergane barokah orang tua ke anak padha karo banyu mili. Ora nana banyu mili menika munggah ora nana kecuali banyune rebana-rebana nuju diacung nang ngono cen munggah banyune. Apa maning gedak-gedik Amerika kali gede-gede kalau paham tadi malam tidak tersampaikan gitu loh. Wis direncanakan sore bojone ngendrong lebih jam 3 males sisan. Di kapan ana wong tuwa wiridan ajek selawat ping 1000 anake menika rung dhewe pekerjaan Allah Kanjeng Nabi menika memikirkan anak-anake kula sampeyan. Anak-anake kula sampeyan dididik angel domongi angel berkah selawat wong tuwa ping 1000 anake gampang diatur diomongi. Dadi sholawat niku paling enak. Sampeyan mlaku-mlaku karo nyekel tasbih ngoten lho. Nyekel tasbih Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah tangga-tanggane menika wong mriki padha ngomong, "Kaiket kapan ya?" Biasa ngaji karo Kiai Nidul Malik mlaku-mlaku cekelane tasbih Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Niki nek sholawat walaupun menika riya, walaupun pamer tetap diganjar Gusti. Paling enak niku selawat. Paling ringan, paling enak niki wis ora ngomong ke atine pamer maupun boten pamer niki tetap diganjar. Sedekah mawon liwat muludan misale nggih menika cok kadang kala ana wong kadir dheweke eles gawe ambeng gedhi ora, ana wong gawe ambeng gedhi pamer. Ambenge digotong-gotong. Niki nek ambeng sedekah krana niat muludan walaupun niat pamer tetap diganjar. Kepenak. Lebih kepenak maning nang sudatan ora kangelan gawe ambeng gitu loh. Kula mau dadi kepikiran ambenge wis ora nana, amplope rapati kandel, keke keprege wong sudatan. Alasane mahabbah karo Kanjeng Kopret. Kula senenge nek ngaji nang nggon Mbah Kiai Margidin, gasak Kiai Margidin. Meninggal swarga mergane mumete men nang donya tok ngoten. Wong kur mutak-mutak mesin wae. Barang bodol iki niki dibodol sisan. Mbah Kiai Margidin semoga-moga ahli swarga. Amin Allahumma amin. Niki megayutan kalian sholawat. Niki wonten nggih menika ulama Irak. Ulama Irak menika tindak haji. Basa tindak haji menika krana wis dadi ulama alim mondok kaya Kiai Dul Malik urung tau njaluk sangu saka wong tuwa. Lah niki nggih menika krana berkah mondok urung tau njaluk dhuwit saka wong tuwa dadi orang alim alamah. Sinareng alim alamah wong karan dadi wong alim di pondok mesti sugih. Ana kiai di pondok ora sugih ya kudu kiai. Kula meng sing gen melarat siji. Bojone ki siji til. Ora loro telu. Nek kula wis rembugan kali bojo apik-apikan, Dik, nyong niate melasi sampeyan. Daripada sampeyan isuk boleh-beli adus masuk angin. Ngoten. Nyong tok nganu pokoke. Bojone kula langsung melek kedek, lah tok tugel nganune Rika. Sing tak pertanyakan Kang Narikun, nek nganune ditugel semi maning pora gitu loh. Nek semi maning kula tekat-tekatan. Malah semi loro telu sangar gitu loh. Ayo.
Padahal kula nek kalih bojo semerayu ngger jagong indahnya malam tak seindah wajahmu putihnya salju. Jane bojo kula ireng. Nek kula teng ajenge bojo niku putihnya salju tak seputih kulitmu engkaulah sayang segalanya bagiku engkaulah sayang segalanya bagiku ya Rasulullah Allah salamun alaik ya Rafi asal Allah ni wa darajim al-fatayati Allah rabbal alamin ya uhailal ju Allah diwal karami hitamnya arang tak sehitam rambutmu dalamnya laut tak sedalam cintaku padamu ya Rasulullah Allah salamun alaik ya Rafi asal Allah ni wa daraji atfatayati Allah rabbal alamin ya uhailal ju Allah ni wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Kesing wetan guyang-guyuk gramai kae. Ngagep wae. Ya nang panggung lagune akeh ya bele-bele ngelak. Kalau ini dianggap gramai. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki ulama Irak menika mondok urung taun jaluk sangu karo wong tuane. Cara Kiai Brondong kaya Syekh Malik. Ki Syekh Malik urung tau mondok jaluk duit wong tuane. Ra percaya takon ana Mbah Deromi. Lah niki krana prihatin di pesantren ning nek ulama menika Irak ale ora njaluk sangu wong tuane mergane wong tuane menika usahane bang sapa maneh sing bang plecit rentenir ale bang-bang wae kula sing karo utang bank kula perasaan kula tetok ndingkluk ngono nderene ora mergane akeh sing bangkrut pada utang bank pola kae saiki kula rawani ndelokna wonge kula rawani niate menjaga imet gitu loh. Lah niki ulama Irak menika haji wis dadi wong sugih nggawa ayah ibunya. Lah niki nang Mekah genah-genah ora niki wong tuane sedo. Sinareng sedo menika wong tuane langsung sedane nanggon sandring Ka'bah. Niki raine malih dadi rai celeng. Dadi rai celeng. Tak tuduhi sampean nek muni celeng ngangge daging ngudung men dosane separo leng mboten ro. Kula winganane nggih lara untu ra genah-genah. Tuanggane kula rambute kaya rambut menyawak, ijo, putih, abang. Hondane menika kenal poti disepiti jajal. Keluar. Kula langsung leng ngatane. Santri napa mboten dosa paki dosa ning ming separo.
Mergane kula minta jokot akhir leng ora cek mboten. Kiai pinter ndereni Pak. Mulan sampean lagi ngudung monggo ning separo mawon. Niki ngaji dadi ngerti. Iki ngudung. Leng ngoten mawon. Dosa dosa ning ming separo. Wong kata-katane mawon dikek ming jokot separo. Kalau ngerbuatan suk, buatan mawon. Dosane nggih separo. Enak. Lah niki wong tuane nanggon Ka'bah menika niki langsung ambruk sedo. Bahasa sedo niki raine langsung malih dadi rai celeng. Mergane nek nanggon Ka'bah subhanallah. Kula wingi tanggal 12 Agustus umroh. Niki santri-santri menika padha berjanjenan sallallahu alaihi Muhammad niki suara niki nang dhuwur Ka'bah. Kula deg dening suara santri pada asrokolan nang dhuwur Ka'bah. Akhiripun kula nyekel HP video call bener nang pondok agi padha asrokolan. Tong mriku suarane gembrunggung nang dhuwur Ka'bah. Mulanipun Kang Mustofa wani-wani ora daftar tak dongakna enggal melarat. Bandane akeran. Kula niku nek ngajak haji umroh teng Sudatan angel kabeh. Kiai newe tok jeki bele-bele kok halah. Ki mumpung bojone ndelokna kula ngoten lho. Ki geri nika wani-wani ra daftar. Allahumma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah niki basa nanggon Ka'bah sedo niki sedane raine menika malih celeng. Memang Allah ngendika teng Al-Qur'an masalah menika riba utawa nggih menika termasuk wong-wong sing ngoten niku melimpat gandakan utang atau cara kene nggih menika rentenir ngesuk matine nang alam kubur menika raine diganti langsung rai celeng. Jadi sampean nek takziah ana wong raine malih celeng ora dosa sampune celeng. Celeng cen. Celeng cen. Ning hati-hati nek nang desa sampean karo batire celeng cen rika haram. Nenek ana wong kok mati raine celeng cen mboten dosa. Alah yo. Kudu pinter. Bisane pinter ya kudu ngaji. Berkah ngaji insyaallah selawate kaping urung tekan Mekah 3 tahun wiridan selawat ping 1000 sampean urung tekan Mekah 3 tahun jenengan tenggen kula nyeneni. Alah Kiai Dul Malik Kiai Bong kula berkah selawat ping 1000 umroh pun ping 3. Ning dongane urung mandi. Winganane kula tak beleni malih nanggon multazam. Multazam menika antara Hajar Aswad kalian menika lawang Ka'bah. Ya Allah Gusti nggo gaya-gaya Kiai Dul Malik kula nyuwun fajiru sepot. Urung ana jawaban. Lah niki aripun ulama Irak merga wis dadi kiai, muride akeh, niki jamangahe akeh, niki kok wong tuane mati raine dadi rai celeng. Niki ulama Irak niki saking susah. Ya Allah Gusti kula nang desa dihormati tangga teparo. Kula nang desa niki ambek muridipun kula kathah. Teng desane kula teng negarane kula mriki pidato mulane amplope akeh. Kayak mesti langsung Kiai Dul Malik mono alim muni kae. Berarti mesti ale pidato ora genjarane wong niate amplop. Wong nyong ora ngarep-arep disaki. Ndereni Pak. Wong nyong angen-angene biasane angger nyong beli rampung pamit. Oh nggih niki amplope. Wah, aku urung madang wis diamplopnan jajal Mbah Ki Martidin. Kalau mulane rada lemes ya kuwe. Karepe kula tolong kiai-kiai Sudatan nek ngundang kiai didelok sit pengajiane.
Nek pengajian nek kualitas makin diimbui dadi ale nyalamke keri. Nek pengajian wong ora pada seneng bilong separuh ora apa-apa. Rasane ala yo. Oh wis lah. Ayak maning-maning. Oh wis ya mbokmu ya. Nyong ayam maning-maning ya. Kae arep muni mriki maning Rika. Ngombe duneni grame. Krungu siapa dulu gitu loh. Syekh Malik niki. Lah kok Syekh Malik mergane santri-santri angger sekalor nyelokna kula abah gitu loh. Abah saiki ra usah abah-abahan nyelokna nyong Syekh. Ngono lho. Mergane nek abah kula wedi susene abuh gitu lho. Angger wana sobuan tamu wana sobuan. Sing napa bah ngono. Ras model pelakuwe. Abah-abah. Kula nek dicelokna Syekh rada menggrik sedidik ngoten lho. Jadi tolong esuk wong sudatan nek mertamu tenggen kula sing napa Syekh gitu lho. Kula langsung Airipun mokran kiai niki wong tuane mati rupane dadi celeng isine nyong nek nganti beli maring Irak. Bapak kula mujude gen celeng nyong kaya ngapa nama baike mesti Mbah Markidin ngundang pengajian maning ora doyan. Itu loh. Mesti ra doyan. Mergane wong tuane matine dadi celeng. Lah airipun Syekh menika bengi menika prihatin ora turun nang sanding Ka'bah mujahadah. Mergane napa niki mujahadah teng Ka'bah niki Kiai Markidin krungokenan ndang jelas. Tak omongna hadise. Man shalla fil Masjidil Haram bimi'ati alfi sholatin. Sapa wong salat sak rekangat nang Masjid Mekah pada karo salat 100.000 rekangat nang Masjid Mbah Kiai Markidin. Serekangat pada karo 100.000 rekangat. Kok kiai ora pada kepengin gebangeren. Donga karo nangis nanggon sandring Ka'bah sepisan. Niki adalah kula panjasa padha karo ndonga nangis nang Indonesia ping 100.000. Sing paling utama maning kula sampeyan biyen jaman ngakil balik wis wajib salat kadangkala kula sampeyan ora salat wong tuane ora peduli. Mergane urung ana beritane wong Indonesia anake ngakil balik ora sembayang disabet urung ana dalile. Lah niki gelem ora gelem wong tuane kula sampeyan senajan ngamali api kabeh nang neraka. Mergane duwe anak biyen jaman ngakil balik igen utang salat. Lah niki nek maring Mekah niki ngodoni salat sedina sewengi pada karo ngodoni nang kene ping 100.000 dina lunas. Mulane yo pada maring Mekah syarate sing kinabot selawate kaping 1000. Ning selawat ping 1000 milih selawat sing cendhek. Sallallahu alaihi Muhammad sun saged Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad saged. Mergane wong kota karo wong gunung cok beda. Nek wong kota Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nek wong gunung Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli Muhammad, ngoten. Niki mboten napa-napa kadir mat karo mit, ngoten. Ra masalah. Wong kan mit lagi ngapari kayu aki selawatan. Lah niki akhiripun menika sesangking Irak ndonga nanggon Ka'bah. Ya Allah Gusti kula isin. Ning nganti wong tuane kula beto beli kok raine gen rupa celeng.
Airipun kali menangis basa menangis niki onten tiyang ganteng sanget wajahe mencorong niki teko nanggon bapake Syekh menika Irak niki ngelus raine biasa dilus maune rai celeng terus malih dadi rai wong maning kanthi mencorong. Alhamdulillah. Aripun Syekh niki matur ya Allah Gusti, sinten niki wau sing ngelus? Gusti Allah nggih menika liwat malaikat Jibril kaike Kanjeng Nabi Muhammad. Aripun menika si putrane matur, "Kenging napa bapak kula? Raine maune rai celeng, usahane rentenir niki kangge menika raine malih dadi apik." Niki nggih menika wong sing ganteng menika Kanjeng Nabi ngendika karo Syekh Irak, bapakmu ke licik. Senajan usahane rentenir nek arep mapan turu ora tau nglalekake maca selawat kaping 1000. Senajan ahli rentenir, senajan ahli dosa, senajan ahli maksiat sing penting asal salat karo puasa Ramadan ning selawate kaping 1000 tetep disafangati Kanjeng Nabi. Enak nek disafangati Kanjeng Nabi. Maulana ya Maulana, hatiku jadi merana, jodohku tuh siapa, soleh solihah ku terima, itulah penyakit cinta. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Cuma cantik aku emoh, cuma suki aku emoh, cuma pangkat aku emoh, carilah cinta istiqoroh. Cuma ganteng aku emoh, cuma suki aku emoh, cuma pangkat aku emoh, carilah cinta istihara, cari cinta ridhonya Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Selawate kaping sareng-sareng men ngemben pada kumpul. Niki adalah Syekh Muhammad Mekah, kula diceritani Syekh Taifur Dungsari. Niki Syekh Muhammad Mekah niki nalika nang sareane Kanjeng Nabi. Niki Syekh Mekah menika dibukakan hijab maring Allah. Niki dibuka hijab maring Allah, niki Kanjeng Nabi nang burine menika kathah sanget jamaah. Syekh Muhammad matur, Kanjeng Nabi niku sinten sing teng burine jenengan? Kanjeng Nabi jawab, iki para sahabat-sahabatku. Lah sing teng wingking ramene ram niku saking kathah nika sinten? Niki Kanjeng Nabi ale jawab, iku wong Indonesia. Mulanipun Syekh Muhammad menika ngendika, ana hubbul Indonesia. Aku sangat cinta dengan orang-orang Indonesia.
Aripun sinareng diselidiki mergane napa wong Indonesia niki akeh banget nang burine Kanjeng Nabi walaupun ora salat ya muludan. Wong Indonesia ora mulud napa ora salat we mau paling gawe malah paling itu adat Indonesia. Mulane ngemben disafangati Rasul niki nang burine Kanjeng. Kula sampean men ora kaken pertanyaan monggo selawate ping 1000 men ngemben nggih menika langsung nang burine Kanjeng. Enak kepenak kali Syekh niki wiridane murah. Men sugih, men lancar, men karomah, men barokah, men husnul khotimah, suwargane menika cepak. Mung suwe pada minder, mung suwe pada minggat, selawate kaping 1000. Pun jenengan selawate ping 1000 pun masya Allah. Ngemben bareng-bareng derek Kanjeng. Mergane napa kula sampean ngandalna sembayang ora kanggo sembayangane wong sudatan. Mergane Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Niki atine malah adi browon lumbu. Sing lanang nggih ngoten, ketone sekamburi mono kang narikun kaya yaya mana. Wayang mujuk. Allah. Bahasa maca Fatihah mikir ali rugi. Bangkrut. Yang salah apa ya Allah Gusti, usahane ora dadi kabeh, kayane yang ora duwe salah ndras mudheplak, ngakune ora duwe salah. Niki kula sampeyan nek salate ming gugur kewajibane ora oleh ganjaran. Mergane kon jamaah abot. Nek kula rasane nuju ngudung kaya-kayane ke omahe wong sudatan arep tok tulisi. Turut lawang neraka ora tau gelem jamaah ngono. Saiki kampanyene sing apik Mas Adam, kampanyene nulis sampeyan nang kertas sing ora jamaah neraka, tempelna turut omahe wong. Ngono. Insyaallah Kang Adam jenengan dipilih Gusti Allah. Salat kaya kono kon jamaah ya ora gelem. Lah niki Pak Kiai ngoten wong nggen kula sing nggon Syekh. Wong lanang sing ajeg setiap waktu men wong telutil. Kula ngasih ngrene mikir apa sing doyan swarga ku wong telu tok apa keprege sih? Ngoten. Sing jamaah ya kok telutil nek maghrib lumayan. Ora katang karo momong anake melayu-melayu duwe kupluke wong rokok. Malah. Nek maghrib lumayan. Nek wong wadon alhamdulillah enten 10. Kula ngayes lah semoga swarga isine wong wadon tok wae lah. Wong lanang men neraka sisan. Lah niki salat kula sampeyan ora jamaah ora oleh ganjaran ming gugur kewajiban. Lah niki ming gugur kewajiban tok kok kula sampean kon selawatan ora gelem. Niki berhasil cinta mahabbah itu kudu kula sampean diwujudke selawat ping 1000 selawat kepenak yuk. Karo njekong karo bojone karo medang bersama kalih nyekel tasbih. Allahumma shalli ala Muhammad. Lama sholli ala Muhammad, lama sholli ala Muhammad. Sing lanang takon wis kondangan burung. Lama sholli ala Muhammad, lama sholli ala Muhammad. Berase ikin Pak. Lama sholli ala Muhammad, lama sholli ala Muhammad. Selawate kaping 1000. Niki ada cerita lagi. Niki ono cerita lagi, niki adalah seorang kiai. Niki neng kiai ora pantok omongna. Insyaallah Syekh mergane. Ana kiai awal mukim menika nang desa niku dilalah nggih kula dhewe lah saniki lamen jelas.
Kula niki awal dadi kiai manggon teng Brondong Ndoko Wetan. Tak kira kula niki kon dadi kiai nang kono dinai lemah, dinai omah, malah nang kono ditonut nan jajal. Ngasih kula nuju ndongakna ya Allah muga-muga se-RT kene padha neraka kabeh. Wong njaluk kiai ora tanggung jawab. Lah niki kula dadi kiai, niki kula numpang 3 tahun. Ya ora disurvei dine beras ya ora. Padahal niku dibopong kon dadi kiai. Kula cok ngasih nang ati niki Masya Allah ngoten. Apa daya kula angger ngalas nangis. Nangise kula ya Allah Gusti kaya ngapa nek nang alas niki nanggon lemah dhewek. Niki kepengine malah nek wong niku yo tak critani nek igen melarat dongane sepele ya Allah muga-muga nyong ndang lumrah kaya tanggane. Kok nek wis sugih dongane munggah maning. Panjen wateke menungso ngoten niku. Lah niki akhiripun napa? Akhiripun menika wis kula dingendikani iki wis selawati ping 1000. Alhamdulillah niki takon menika santri-santri sing tenggen kula. Saiki nek ora ngubengi lemah kula sedina wagi wae rampung. Nala. Berkah selawat kaping 1000. Mulane cok batir-batir kula Pak Kiai anake wong sugih. Ya iya bapak nenyok sugih ram. Ora katang sugih anak. Lah niki akhirnya bagaimana niki dadi lumrah. Mananipun kula istilahipun bukan pamer, bukan memamerkan, ngajak ayu sareng-sareng selawat kaping men mulya dunyane mulya akhirate. Amin Allahumma. Saiki salate ya ora bakal nglebokke swarga kula sampeyan. Puasa Ramadan kula sampeyan niki ora bakal nglebokke swarga. Mergane karo puasa Ramadan niki nggih menika mukane wajahe wis merengut terus karo bojone. Apa manis mulai luhur sing dijangan urung anak wis karo wong lanang Eken bengi wis diceki kumpul ngencem jenengan. Mongko ranggite ngene kiye. Basa dimek bokonge jegluk. Lara atine nek disodok sekot. Lara yu nderene. Nyudugane ram. Ngapa ngger turu ngukuri bojone Rika? Melas. Kadang-kala gene-gene wong wadon cenderika ora mikir Pak, pikirane wis mbruwet. Kok ora omong. Kalau men ora mikir. Lah mengane kerja belgor pada tutup. Lah kepriki? Dajal. Yo. Remek pokoke dadi wong lanang. Dadi anggape wong lanang meneng direne ora mikir padahal pikirane wis beruat. Niki puasa Ramadan perengat-perengut kaya kene niki ora nana ganjarane menggugur kewajibane kaya kono nek ditakoni wong neraka karo swarga milih swarga ndereni swargane kakek kamu selawat ora gelem nek swargane mbahmu jenengan mesti pol pertamane munggah. Niki wong sengalam nek salat ora gelem jamaah ra iso tekan bisane tekan swarga disafakati Nabi oleh syafaat cepet mergane selawate kaping 1000. Wis mantep selawat ping 1000. Milih selawate sing dicocoki nang ati. Pun sampean mau nek utange akeh motangna. Pun maune sampeyan tanggane padha sengit padha seneng. Mergane napa ngendikanipun Imam Ibnu Atha sapa wong sing kepengin mahbub kudu mahabbah ndrisit. Mahbub niki maknane wong sing disenengi. Manane mahabbah wong sing cinta. Nek kula sampeyan karo Gusti Allah karo Kanjeng Nabi kok urung cinta, niki sing kula sampeyan aja ngarep-arep disenengi tangga.
Jadi syaratipun mahbub kudu mahabbah. Caranipun kula sampean kepengin diroyong wong, kula sampean mahabbahi karo Kanjeng Nabi ndang jelas, ndang temenan, ndang rutin selawate kaping 1000. Pun lah niki selawat ping 1000 mawon jenengan alim muludan wis hasil. Wis lagu yang terakhir boleh-beli tak lagokke ning tak beleni malih. Apa artinya malam minggu sing ora nembang awas. Bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sareng apaan malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Sareng apa artinya bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Setir temen sih rebanane. Kalau mari gathok mari uga leren rasane. Pun semanten mawon mergane nggih niku sering kula omongake kae sing nang dhuwur kae. Kiai ini mona wis seneng lawas-lawas ya arep oleh amplop. Nyong ki urung arit. Pun mekaten ingkang waget kita aturaken hasil muludan sing paling kasil selawate ajeg kaping 1000 krana ngejar husnul khotimah cepet mlebu warga. Sedaya jamaah sudatan khususipun Mbah Ki Mardidin, saestu omongan kula ket wau niki bukan sengaja ming niat guyonan. Jangan diambil hati, aja digawe rasa, terutama Pak Narikun aja digawe rasalah. Merga nek digawe rasa kula ngambah watu dur ngajungi kepel kula deg-degan malah. Pun mekaten kita pungkasi hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.